warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel Keluarga Mas Kemulan Indonesia. Ini sebenarnya Halo Mirsa. Sebenarnya sudah video makan tadi sore pemirsa. Pakai HP Mas Anto. HP itu tak edit. Karena kan gak muat banyak-banyak. Delalah ngetepes oleh 15 menit itu videonya ini gak jalan. Muring-muring. Aku Ya dibeliin guys. Ya sudah ya sayurnya. Tungguin mae. Kita ulang lagi pemirsa. Aku tinggal mantuk. Ya Allah. Jangan tenang. Iki yang video kedua. Sebenarnya video pertama itu sama Mas Alek. Ceritanya. Tak review jadi pertama. Apa ngopeni jujur bilang jujur karo apa kuwi ceritanya. Mak bedunduk kok yo kok videonya gak laku. Yang videonya apa kena apa? Ini bisa. Apa jadi gitu? Diwasa aku tepes. Ya Allah sabar. Aku ora muring-muring, guys. Malah kekelen. Seneng gigi wi. Wiwi. Iki ayam kampung ya iki. Iya. Tapi aku bilang jujur pengen menurut pemirsa. Aku gak malah pokoknya ngopeni anakku ndulang anakku karo ngedit videoku sebelumnya. Ceritanya video sing Ya cak malah HP ini rada error. muring-muring Mas. Mantul lah. Langsung tak HP. Wis koneh aku ngomong. Terus tak review lagi biasa. Sebenarnya kacake cuma 5 menit dari kontenku sing tak upload sebenarnya pemirsa. Baraku upload baraku konten terus kemudian Mas Anto mangan konten makan karo Mas Alek ceritanya. Wih kontennya apik ya. Iki mek gak dhewe ya. Biasanya pas nek benyawi lho. Dua orang ribet kuat. Ini yo. Ini enggak lagi. Wes iki aku ora kakane. Masalahnya enggak mau Aku yae ibuku yo telepon. Wes Bu, adoh pemirsa 36 kilo lho guys. Nek kalau ngeten rono kok posisi Mas Santo dari merah iku wis hujan pemirsa. Petir-petir aku gak tega. Aku seneng omah, aku gak tega pi anak-anakku pemirsa. Lah Mas Santo pengen jepon, ala kok yo adoh men trimo aku patahe kok yo 36 kilo. Wes Bu, bagi-bagikno dulure cedak aku ngono. Aku nek wis keimake, bukannya gak nopo guys perjalanannya adoh. Nah, pemirsa yo. Cerita ini video kedua, video pertama gagal. kesalahan monitor. Monitor Kok sing dia? sembarang. Sing wis sudah mau ijak ada. Sudah sih. Pedes sih dek. Kita campur karo sayur kates, mau tak bilang. Alas tak sisani satu ya. Orang disisani ya. Dia masih tak. Gak boleh naik meja, ayo. Kotor, sandalnya diambil. Ya saya tak mau sih. Mulai-mulai anak kupur ini guys. Maaf ya guys, jadi bocah sak mono. Maaf ya pemirsa nih. Pikiran di dur meja bocah. Tak seneng boleh. Mas buat tak dulang kok. Soalnya beli ya. Iya tak tayang nasi esok loh. Sik padha kekelen. Gara-gara Mas ngetepret. Lah seberapa jam ngoceh Mas Alek. Jenenge wong Mas Alek mangan melok ngomong jenenge bocah yang melok mangan bapake mangan. Tak anggo kamera belakang. Kok gak mlaku ya aku ngono. Didelok bolong detik iki konten opo? Ya Allah. Ayo. Sekarang anaknya mau masalah aku masuk dalam tidak. Ya, Pak. Enggak tahu. Gak usah kok aku kata buang. Bismillah. Anak-anak ini cerita sama ya. Sengaja enggak gawe pancene wis kesepakatan durung-durunge pemirsa. Aku kekan ana sing komen menghina fisik Mas Anto kuwi niku pantes ora saru guys. Kan gak ngerti alure to netizen kabeh. Aku trenek
nek upasnya gak gawe. Aku melok komen iku ya sepurane ya akeh. Masalah Kan orang ngerti alure. menghina fisik Mas Anto lho, bener gak? Jadi Jangan menormalisasi membuli fisik lho guys, nek kontene setanu pas dikasih. Memang kesepakatan guys. Coba dilihat konten sebelumnya, kecuali sama sekali aku Mas Anto gak ngasih mae spesial pun selama hidup, kuwi dihujat orang apa-apa, jono gak boleh. Saya tidak membenarkan Mas Anto jenis wong emosi yo dihina fisik, ku bener gak? Gak boleh guys menghina fisik. Jangan menormalisasikan, ku generasi selanjutnya piye nek generasi sing dewasa. Ayo. Tak tanggapi api yo. Yang menghina fisiknya Mas Anto. Kuwi Mau aku. kok perkara Mae pengen ngekeki karena apa? Mae gawe akeh karena memang aku nek lontong kupat iki ribet gak ono sing ngewangi gak gawe, memang tak perlu gak gawe nek bancaan liyane aku gawe. Tak iki lagi ulah coba. Iki masane mak ni sayure mak. Nek sing opor tante Deni, nek sing sayur tante sing mak Spesialis adikku iku opor-oporan bisa sering. Nek mak ni iku campur ini lho. asline wis dipangan mangges karena videone gagal ya mangan. Mangan lagi. Kuwi aku wis kono tante Deni tak konten enak, mantep. Wes gak usah ndek lontong, ket joblok lo sebelum aku ndek konten ngono guys. Tak bagi. Ala wong keluarga sithik ae. Aku ngekeki kan aku ngekeki anakku, guys. Kecuali aku spesial juga ngekeki wong tuaku, gak ngekeki maratuaku, aku dijat ana benere. Perkara mak ngekeki anake kok yo membujak fisike Ya iso ae. Gak boleh seperti itu. Ngekeki opo? Ngekeki itu yo karek awake dhewe gak perlu netizen ngatur, gak berhak ngatur orang lain. Mak ni mau jan wis ora usah kaya opo. Ngekeki itu yo sak anak sing duwe awak karo anane. Karena ngekeki lontong, oh mungkin lain hari ngekeki berkatan apa jenenge wong kan gak ngerti ngekeki apa. Yo hak sing duwe konten. Pemirsa cuma memberikan saran nek keliru, gak perlu mengatur-ngatur hidup orang lain, diatur gelem gak? Diatur. Jangan menormalisasikan membuli orang lain guys, gak boleh. Nek mari langsung ngadepi rene, ojo pakai akun email langsung nek gak seneng, gak perlu seperti itu. Mas Santo mbak aku diadu domba keluarga aku merah. Orang arah bisa, nggak bisa guys. Kita keluarga rukun, gak tau keparan. Sebeboy sing komen-komen sing heboh, maksudnya sing gak seneng. Nek aku didungno orang arah lho ya, pecah belah orang arah. Eman-eman yo, kuota tunggu komen sing gak bermanfaat. Gak kuota kan? Adik ngetik kamera toh. Generasi muda piye nek kita menormalisasi membuli. Coba menampe Mas Santo juga terus Mas Santo. Guyon guys, guyon. Nek misale nek komentar sing api-api bahkan aku yo respon ku api. Tapi yo Nah menghina fisik kayak nek menghina yo berarti itu ngene. Wong kono gak ngerti alure kok melok-melok kan aku yo merasa tersinggung lah. ya makni sing ngekeki biasa ayo sing komen sing heboh padahal sing ngetokno tenaga ngetokno anu mae. Mae pengen ki anake yo ben. Aku lain kali saya ngasih sesuatu hal yang lain kok heboh. Ya nek gak terima ya kene tambah 100 kali lipat. Aku jarang guys. Ibu dhewe. Ngekeki wong tuwek ku lewat terus tak gawe konten iku jarang. Gak mesti semuanya guys. Kayak biyen maksud awalnya adikku duwe konten iku malah ya tak gawe kayak surprise ngono. Aku nek gak terbantu gak orang ngomong soalnya suka banget terus menghina fisik, menghina anu ketang-ketang ora tak laporan polisi itu mau wong sing wis greget terus laporan polisi itu bisa kena pasal pidana ketang-ketang mungkin menengahi bisa ngekek peringatan
sak privat aku iso yo ya yo. Iso dilaporno. Aja macam-macam. Nek seneng skip. Wah ribut. Aja menormalisasi membuli, guys. Tidak pidana ya. Ini dulu kayak iso-iso aku. Sik ra ngetara. Wah, cepet. Pemirsa Iki gak saya atas kok ya. Anu, gak lonceng nih. Mana kan mirip kok. Kata aku gak konten mana. Nek pemirsa penasaran misalnya mati, datang mati. Alhamdulillah nggak bisa. Langsung gak perlu komen, neng gak pun privat dah. Wani langsung nek gak seneng, aku gak seneng santo langsung gak apa-apa guys. Ben kita jelas sapa wonge pas karo di konten aja nganggo akun email. Aku ngonten gak mari ya kak. Ribut dhewe. Sini. Pak punya. Jangan pakai buku ya. Ibu dek mak dulu. Bagian BTS ngapain mak? Bukan gitu. Tema itu yo garis nih. Kan bimuna. Saya pengen. Bos kandangan. Bos tak bilang. Cuma tak sampai jangan pedes dong, tak bilang malah pedes guys. Mari saya tak bilang. Ada dipakai, ayo. Jadi kamu enak ya? Betul. Lupa juga tahu ya. Oh. Belum harus minta aku minta. Lupa apa namanya? Puri asolina. Kok rindu? Kan pada dia rindu buat. Wah. Enggak. Enggak. Coba sih. Adi aja nang ngarepe lah. Aku gak ngene kan nak bikin konten, tapi menutupi kamera ya diloroi to. Iya, makan kucing paling. Oh, belum. Kondisi itu ya. Contohnya pas. Baru Mbak Isma. Maaf. Ibu mau donton apa nih? Telepon apa ya? Udah usah aduh.
bukti lewat teleponnya sana. Aduh bu aku. Dikira lagi nggak pernah masalah saiki. Biasanya kan nek musim apa kupatan ini guys, aku dikongkon nang Jepang biasanya sebelum harus balik. Biasanya kan tidak ya balik kerja loh. Lagi ketepaan masalah itu liburan yang gini, jadi ya nah ini karo mak nih dikei mumpung kudune sing kon ini gak usah kayak cepat lontong gak usah wes juga ngono wong telu mak dhewe adikku terus aku ngono ceritane masalahku story itu orangnya Sama sahur kelar. pancen wis kan yen Mendingane kowe tanggo opo to? saat dengan dua konten Papa Santo sek kumpul sak omah yo gak perlu dibahas aja dibahas yang Ya wis kuwi lah ceritaku. saya gak ngerti gak apa-apa tapi jangan komentar menghina fisik itu tidak pidana kita tidak pernah Mas Santo loh ya tolong ya saat generasi selanjutnya ya jangan menormalisasi menghina fisik ngata-ngatain wis aku lo gak tau menghina siapapun yo konten untuk megah-megah yo gak tau mendowo ngelek uang rukun karo maratuwa karo IP gak pernah aku rasa heboh iki sing nonton sing gak seneng heboh ngentekne kuota nggo bahas sing ora penting nambahi dosa wes nggo pelajaran gue awake dhewe guys ya mohon maaf jika mungkin kata-katanya kami tidak berkenan kami tidak ada niat untuk menghina siapapun memulai juga kita semangat, sudah dilihat komentar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.